terus apa gelar terus kene digawe macam-macam lah iki sing ngene iki dikenek-kenekno ndak dadi waktune kate udan iki mau buat topi saudara ngilingi zamane kuno ne biyen mbah-mbah katanya nang kebon ndak duwe topi jarene ngono mbok dadi mbondak iki jenenge ngilingi barang biyen perkara ndak dadi ndak ada perkara iku larang nah ngene jarene iku ngono nah ngene nah aku kene di anu maneh nek ndak dadi yo ya apa iki kurang anune godhonge iki topi elek-elekan topine anak-anak sini niki oh, topi anak-anak di situ sih topi anak-anak udah sih wah durung mulai sih repot iki awur-awuran wis jane ndak ngene gawene iki di anak-anak wis iku ya durung di apa kulup ya durung di sayure ya durung di apa iku durung di benteli nek dadi bundak iki wong tuwek biyen ku kok pinter jarane nek gawe topi ku tuh kok klerek malah kuklek ini sul ini tak tadi rek anu nih kurang lemes apa sodone kurang lemes ngamek situ sih ndak apa-apa wis dilongi situ aku diganti sodone kurang lemes udan iki sing gare bingung rek asine ngene asine sodone kudu rangkep asine sodone kudu rangkep iki kaya zaman anak-anak dia nah ngene asine elek yo tapi besok-besok gawe mana wis oh elek iki jane ngene yo nah ngene lah ngene asine ngene saudara cuma iki mau hujan ya ndak tak tutupno wis iki diarani diarani mahkota tanpa gelar iku ngono mahkota tanpa gelar lho ngene lho rusak asine ngono cuma iki wis waktune mepet lah asine ngene lah mahkota tanpa gelar terus kene digawe macam-macam lah iki sing ngene iki dikenek-kenekno ndak dadi waktune kate udan wis tak akhiri sampai di sini saudara lain lagi kita buat video yang bagus lah katalah kayak capil-capilan atau topi mahkota tanpa gelar itu saudara ini waktunya ini udah mendung saya akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh salam bahagia